Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Jamaah Nahdiyin Nahdiyat, jamaah masjid, pengurus takmir beserta jajaran rois Suriah Tanfidiyah Ranting Tropodo dan bintang-bintang tamu pengurus MBC Rencang Kulo jajaran Suriah Ugi Tanfidiyah Niki Abaya Yansor Sampun Rawuh Ustazar dan sedaya mawon hadirin hadirat ibu-ibu Ansor Banser pengaman lalu lintas hafizakumullah wa rahimakumullah ingkang kula hormati, tak terlupakan akhina fillah roisul kuryah kepala desa Tropodo niki selalu mendampingi kula nek kula ngaji utawa peresmian-peresmian niki selalu ada. Nah, monggo bil iktifa wal ikhtisar kitab dibuka halaman 31. Sing mboten beto kitab dibuka HP-ne. Kula yakin wis download kabeh nggih. Polahe kuwatir dites kongkon ngapalno nek gak nggawa kitab. Dipun semak. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada 'alaina min barakatihi. Amin. Rabbana la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minha ta'allumul ilmi syar'i. Wa minha lan iku tetap setengah saking wasoya, wasiat-wasiat kiai mu'alif Toki Musonef sing arang kitab dari 8 rangkaian traf atawin drab peningkatan diawali nomor 1 wasiate niko taubat, nomor 2 tingkatan kedua qanaah, adapun tingkat ketiga adalah zuhud. Sudah kita selesaikan kemarin niku khatam malam Jumat yang lalu bab zuhud. Nah, saat niki ta'allumus syar'i niku nyinaoni ilmu kang bangsa agama. Terus niki ngaji ilmu agama. Ilmu babakan agama. Nduk dunya niki jamaah, sampean eling-eling sampean catet niki pegangan kita untuk prinsip hidup agar selamat dan ditularkan nang istri anak-anak generasi muda kita. Ilmu di dunia niku aneka ragam macamnya. Timbul pertanyaan, kemarin sudah saya sampaikan, ilmu apa yang terbaik indallah? Ilmu pengetahuan apa sing paling apik ngguwe Allah? Jawabannya, kama qala Syekh Tajuddin Ahmad Ibnu Athaillah As-Sakandari, khairul ilmi makanatil khasyatu ma'ah.
sebaik-baik ilmu adalah ilmu yang ketika dipelajari, disinaoni, ditekuni, bisa menarik hati ini takut kepada Allah. Itu ilmu terbaik. Ilmu apa itu? Tak ada lagi, adalah ilmu syariah. Sekarang ini babnya ilmu agama. Lah ilmu agama itu tekan di sumbere saking Al-Qur'an. Saking Qur'an nanti akan kita bahas bersama-sama. Sakniki monggo diwaca nazoman dua bed, dua nazoman tingali halaman 32. Pun panggil gini, pun kula takon sing download ambek sing gawa kitab, jenis sing tenger-tenger gak gawa apa-apa ya wis lungokno ae. Lunggu nduk majelis taklim iku wis regane larang taun 2023 niku. Wong kumpul lunggu nduk majelis taklim lunggu tok iki lho. Ana sing rokokan tok nduk njopo iku wis padha ae iki san. Cuma ya ngono, ngaono kopine ambek rokoke. Pun monggo diwaca bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Barangkali kula dhisik nggih kene sampean tirokno. Wa ta'allaman ilman yusahhiku ta'atan wa aqidatan wa mirata qalbika faskula. Hadis salah satu fardu ainin fa'rifan wa'mal biha tahwina jatan wa'tila. Monggo. Wa ta'allaman ilman yusahhihu ta'atan wa'akidatan wa mirata qalbika fasqila. Hadis salasatu fardu ainin fa'rifan wa'amal biha tahwina jatan wa'tila. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ta'allaman lan ngaji temen siro jung santri ilman ing ilmu yusahihu kang bisa benerake apa si ilmu taatan ing taat anggen riko ibadah tunduk marang perintahe Allah wa aqidatan lan ilmu tauhid tentang akidah wa mirata qalbika lan kaca pengilone ati sira tasawuf niki bab kemakrifatan fasqila do fasqula mongko beningake sira tegese nggosok ayo pun hadis salah satu utawi hadis salah satu utawi luru ilmune iki bab telung macem iku fardu ainin hukume fardu ain fa'rifan mongko weruwo siro santri umat Islam wa'mal lan amalo siro ngelakonono siro biha kelawan hadis salasa tahwi mongko bakal nggowo siro najatan ing keselamatan waktila lan keluhuran pun jenengan semak
jadi sing ngarang sing nulis oleh ganjaran kula sing maca jenengan istimak mawon lan insot ninglingno insyaallah sesinau babakan ilmu sing maca kali sing rungokno ajruhuma sawa al-qari wal mustami ajruhuma sawa sing maca sing nyeritakno ambek sing rungokno baik niku maca Quran atau niku memperjelas ilmu-ilmu sing hukume fardu sama-sama berpahala. Dus pundi maksud saking dua bed nadzoman kalawau Kiai Musonef pesen siro santri salik murid wong sing ngambah dalane Allah murid wong sing duwe karep wusul makrifat marang Allah tahapan keempat siro kudu ngaji luru ilmu biasanya luru niku luru layangan ambek luru po niki luru ilmu niki bahasa Kiai Jawa Tengah luru ilmu ngaji yo untuk apa membenarkan ibadahmu supaya sah menurut syariat diterima karo Allah sebab di dalam Islam ada dua sistem ada syarat-syarat sahnya ibadah yang kedua ada syarat-syarat keterimane ibadah ini nek wis tingkatane mrono akan tahu nanti dan bisa diamalkan. Dan pahami, umumnya kan syarat sahnya ibadah is pokoknya gugur kewajiban dipenuhi syaratnya selesai keterima apa enggak? Tunggu dulu, masih ada tingkatan lagi marane cara Syekh Abdullah bin Husain bin Tohir bin Muhammad Hashim Ba'alawi saking masih leh Yaman Utara ngising arang sulam taufik niku ono papat syarat keterimane ibadah kriterianya lu terusnya keterimane ibadah niku apa jare Gusti Allah memang apa kata Allah tapi kriterianya persyaratan itu ada nek wis ngono baru fatawakkalu pasrao nang Gusti Allah kanthi ndonga robbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim Nabi Ibrahim ambek Nabi Ismail setelah merenovasi Ka'bah setelah itu dilaksanakan dengan baik sempurna apa terus kelepas ngono ae wis mesti diterima enggak mengajarkan kepada kita ndungo rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim toto kromo toto kromo ni ngetokno izharul fakri ngetokno kon iku fakir butuh Allah ndak donya iki gak ono wong soge Pak fakir kabeh masih pabrike akeh real estate rumahane ombo jumlahe ribuan duwite miliaran bahkan triliun ATM di mana-mana mbok ono isine mbok enggak mobile Alphard Mercy Ferrari di hadapan Allah kene ayat ayyuhan nas antumul fuqara'u ilallah menungso kon ngono butuh fakir kon butuh pangeranmu apa mana sing fakir wong sing sugih ae fakir apa mana sing di hadapan Allah tak ada beda bedanya cuma satu inna akramakum indallahi atqakum sing lungguh nduk ngarep bengok-bengok gawe jubah putih serban putih iki polahe teko masjid bukan paling mulia iso-iso sing nduk teras masjid rokokan kebuk-kebuk iku paling mulia polahe wedi Gusti Allah iso-iso ya sing nduk jero iki ya sing ngomong iki apa do gak rene nah oleh karena itu urusan hati kita kepada Allah
sing paling mulya nduk ngersane Allah adalah sing paling wedi atine marang Gusti Allah. Pun dilanjut. Dadi siji ngajio ce sah ibadahmu, ce diterima karo Allah. Pun mari ngono dipuntingali terjemahane, krono hukume ngaji perkara telu, ilmu telu niki adalah fardu ain. Mula sira kudu ngerti, cong santri, sliramu kudu ngerti, nek wis ngerti diamalke. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, ma'ubidallahu bi syai'in li fiqhin fi dinin wa li kulli syai'in imadun wa imadu hadad dini al-fiqhu wa li faqihun wahidun asyaddu ala syaitani min alfi abidin. Rawahul Baihaqi. Wattarokudni artosipun ngeten, ibadah nang Gusti Allah iku sing paling sempurna ya ibu ibadah sing dilakoni ana dasar ilmune, ana pangertene. Maka mangke bisa dihubungno kali jenengan sing wis tau ngaji kitabe Imam Ibnu Ruslan, dene kitab Zubat. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Si iling titik-titik biyen kaapal saiki lali. Saben-saben amal perbuatan ibadah ini, tanpa didasari ilmu, maka amal perbuatan itu ditolak oleh Allah. Mardudatun la tuqbalu. Niku jamaah jari Syekh Ibnu Ruslan. Maka jari Kanjeng Nabi, uang iku nek ngelakoni perintah Allah, amal solih nganggu ilmu, saben-saben perkara mesti ono cagae, ono cagae saben perkara. Nah, cagae agama itu ilmu, ilmu pengertian urusan agama. Temenan jari ini sing ngarang kitab matenen niku, sing nulis niku sinten, Mbah Yai Misbah sing nulis niku, nerjemah sing lebokno hadis niki Mbah Yai Misbah niku. Wong siji nanging pinter ana ing perkara agama iku luwe nyorono setan, nyorohno setan. Wong siji ngerti agama alim iku kanggone setan ngerepotno wong sitoe. Nggih, ketimbang wong sewu ahli ibadah. Wong sewu ahli ibadah. Sampeyan sing iring nika ceritane Kanjeng Nabi badhe mlebet masjid, iblis niku masuk keluar. Kanjeng Nabi pirsa badhe mlebet masjid, ana iblis mlebu metu. Bahasae wong Jakarta, maju mundur. Aja dihubungno mbek Syahrini ya. Engko nang dihubungno mruno. Maksude apa iki? Iki kok gak ngenak iblis. Ya ana apa iki? Ditanggleti kali Kanjeng Nabi. Ya iblis, mates nauhuna. Apa sing kon lakoni iku? Ndak njero masjid iki, mlebu metu. Bahasa kita nek mlebu, nek metu nang metu. Iku bahasa kula lho ya, gak ono hadise gak atik muni ngono. Kanjeng Nabi mek muni mates nauhuna. Apa yang kamu lakukan di sini? Jawabane, kula niki Kanjeng Nabi ajenge nggudho wong salat iki lho. Lah apa gak kon nggudho? Kula kuwatir wong sing tulu ngleset ndok sebelah ini.
kau niku cek aneh sih. Wong sholat iku wong munajat ibadah nang Allah. Iki wong leset iku wong lali pangeran. Jari iblis nopo? Ya nopo Kanjeng Nabi? Sampean iki wong turu iki wong alim. Wong bodho iku wong sing sholat niku wong bodho. Dislentik kupinge mun penceng punan. Kula kuwatir iki ngelilir dililingno sing wong pinter ngerti niki. Mangkane kula niki maju mundur. Ngono ya. Nah, akhirnya tenggriki naumul alim afdalu min ibadatil jahil. Wong alim leleyan santai turu. Iku luwih utama timbangane ibadahe wong bodoh. Maka alhamdulillah jenengan ditakdir Allah lungguh nduk masjid Baitus Fathur Rahman Tropodo kulon iki. Iki kabeh dalam rangka luru ilmu sing wajib. Insyaallah direpot. Setan yo ketemu sukan. Wale repot jare setan wong ngerti ku repot. Ngrepotno. Nek wong bodho-bodho iku gampang. Mangkane sing seneng ngaji pun dilanjut balik nang hadis niku. Dados wong amal ana ilmune niku menggaipun Gusti Allah luar biasa. Mungguwe setan niku berat perkoso. Nah, diwaca malih kula terusaken, sing dikarepno ngerti dalam babakan perkara agama, nggih niku ngerti rahasia-rahasiane ibadah lan hikmah-hikmahe ibadah. Mangke dibahas wingi. Sehingga setiap ibadah, saben-saben ibadah niku didorong sangka bais. Bais niku bahasae wong makrifat. Bahasae wong sufi, bahasae wong hakikat. Napa niku? Bais, khatir, ilham. Iku satu paket. Khatir rohmani, khatir syaitani, kerentek bangsa setan, kerentek bangsa pangeran. Atau bisa disebut khatir malaki, kerentek bangsa malaikat. Kemudian tengriki bais. Bais niku pembangkit. Kerentek sing muncul ndak njero niati niku disebut bais. Nah, tengriki bais utawa pendorong rupa dawuh-dawuhe Allah lan dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi. Ngaten dibuka terus. Tujuan kang siji yaiku nek nglakoni ibadah baise minallah. Tujuane nang Allah. Kali Imam Nawawi diperinci bismillah wa billah ma'allah fillah ilallah. Ini awe gambaran wong lungo. Kamu berangkat pergi, berangkat dari statnya itu terminal. Naik bis bersama sopir, ada kondektur, mematuhi rambu-rambu lalu lintas, tujuannya adalah terminal berikutnya. Artinya hidup sebagai hamba Allah, kowe urip iku kudu bismillah. Kudu bismillah. Kula niki esuk iku bismillah ping 7 sore bengi niku manjing masuk dalu ping 7. Bismillah kula ngeten. Bismillahi ala nafsi. Kelawan barokah kawelasan panjenengan ya Allah, kula jenengan dadosaken jenengan uripi dados menungso kaya ngeten kula niki. Niku maknane bismillahi ala nafsi. Matur nuwun ya Allah, kula jenengan uripaken kanthi barokah kawelasan panjenengan, kula jenengan uripi dadi menungso. Sak niki saged ngeten. Terus no, ojo ikut toh. Bismillahi ala ahli, kelawan barokah kawelasane Allah, kulon jenengan paringi hadiah pasangan urip istri. Senajan rodok cerewet-cerewet dedik matur nuwun ya Allah. Tapi yo gak usah di cerewet-cerewet ngono nggo krungu wong wedok yo gak enak. Artinya apa? Syukurono dikai bojo ambek Gusti Allah iku lho syukur. Sampai nggak tahu syukur ngono.
matur nuwun ya Allah, jenengan paring pasangan nuri, wong wedok nek salat ngadep ngulon lan barangnya mboten buntu alhamdulillah. Tahu muni ngono. Ya iki ngaji iki cek awet bojo iku nek disyukuri ngono. Tutur-tuturane gampang, oleh ngerasa dititipi Gusti terus disyukuri. Wong bojo gak tau disowo blas tengkal. Angel bojo gak tau disowo apa meneh diwuruk kitab Hidayatul Adqiyah ngeten iki. Malah nek iso iku muslimat fatayat IPPNU barang iku wis kudu ngaji. Senajan durung iso nglakoni faktor usianya masih muda. Tapi ilmu itu ndak ada ruginya. Wis gelek kula umpamaaken cara kitab Qomi Uduhiyah. Kaya wong nyekel lempung disabat no tembok utawa lulu. Iku nek langsung manfaat kantil. Tapi nek gak manfaat saat itu, lempunge nelbok, lulue nelbok, bekase sik enten mboten? Bekase enten mboten? Nah, bekas itu mengke kangge usia kalau sudah tua. Gak ono rugi nek wong ngaji. Pun nek wis ngoten, mari ngakoni setat terminal urip iku sing gawe Allah, sing ngersakno Allah, sing paring Allah koyok ngene, baru disyukuri. Matur nuwun bismillahi ala zaujati, bojo kula nek akeh yo tetep sebutan jenenge utawa ahli cukup dijamak kelawan barokah kawelasan panjenengan. Kulo ternyata payu rabi Gusti lan iki bojo kulo. Mari ngono duwe anak, syukurana iku. Bismillahi ala auladi, kelawan barokah kawelasane Allah kulo njenengan paringi keturunan yoga ya Allah, matur nuwun. Disyukuri. Niki jenenge berangkate bismillah ma'allah fillah ilallah. Kok tujuane ujungnya ridho Allah. Nek kabeh niku disyukuri derek, la azidan pasti ditambah, aja kuatir. Masya Allah, dadak anake rabi mantu, terus duwe anak, berarti kita punya putu cucu, maka syukurana meneh. Bismillahi ala zurriyati, kelawan barokah kawelasane Allah kula njenengan paringi putu ya Allah, keluarga besar engko berkembang. Nikmati sing ndongakno, sing ndongakno anak putu akeh soge ndak alam barzakh. Kula gak iso mbayangno uang sing gak percaya dongane wong urip nang alam barzakh gak nyampe. Iku ndok ngene alam barzakh sing wis mati-mati iku nelongso. Nelongso. Ah dudune hadise sampean. Wong mati-mati ndok kuburan iku anggere sampean selamat durung kiamat lho. Wong niku sik ngene rest area ketiga kok. Iku nek malam Jumat bengok. Tarhamu alaina fi hadhihi lailatil mubarakah. Nah, pelasono bapak iki. Nah, welasono Mbah Boyot iki. Malam iki, malam Jumat, Lailatul Baqor, Lailatul Barokah. Lailatul Mubarakah. Malam sing dibarokah ya miksa. Fa inna nahtajuna ilaikum. Sungguh kami keluargamu ahli waris sing wis mati butuh-butuh ambek kon kabeh. Kon tak tinggali rumah warisan sak mono kae. Kon nikmati kon gak eling aku. Aku butuh nang awakmu. Ngoten dare. Fa in bakhiltum sampai roh iku muni ngono. Lu alam bar. Nek kon medit nak utawa gak duwe gantenono nek gak iso sedako. Fakrauna bi fatihatil kitab. Wacakno Fatihah aku iki. Syukur-syukur surah Yasin, syukur-syukur tahlil. Masya Allah, sinten niku sing dibengok keluargae. Ah, berhubung keluargae sugi, maca Fatihah males, maca Yasin gak patek pasek, tahlil gak iso,
dunyane ditokno ngundang tonggo. Tonggo diundang kabeh, ngundang wong 100, 200 berkate timbo sing 75 senti. Isine beras 10 kilo, minyak 10 kilo, kerupuk, gula, mulai amplopi 200. Menik lo takon mana Gus, buat nenten mahal ya undangan Gus, kaya ngonten. Tapi ini adik onok mengundang tahlil. Ngocok dewe gak gelem males ngundang tonggo dulur-dulur kiwa tengen. Ngocok Yasin, surat ikhlas yang 41. Tahlilan. Dadak muli berkati watul kerawangan adik remek. Ngoke horen situ isine senar sampai bantal cemet. Perlu bantal cemet sampai. Dijamin mangan yoan, tapi piringnya gawat deh, lontongnya telung iris. Irisane markisa, iku mek limang iji, srit, srit, srit. Urangnya iku mecikil ndak pojokan. Mulai derek arek cangkruk ndak warkop, ngerasani kabeh ambek sing duwe gawe. Lapo bro, tahlilan sing dijaluk, mocone sak gawadek. Berkate gak ngromesi. Maka ana ganjarane gak ne wis ngremeng ngono iku. Mangkane sing dituntut iku keluarga sendiri dulu. Anak-anakmu iku lho, awwaladen sholihin yad'u. Ya nek duwe ya gak apa-apa ngundang wong akeh, tapi sing pinter menghargai. Pun nek gak percaya wong ahlam barzakh ahli kubur anti-anti kiriman doa. Sing tak terang no, kok gak percaya, aduh gak no cepet mati. Sing percaya, muga-muga dawa umur. Amin. Wong percaya kok. Nah, kita ini kan niru sahabat-sahabat mau kan meniku dawe sahabat dipenuh apas. Ngawur ae. Pun derek, dilanjut. Nek wis koyok ngono, sampe tuwo. Tuwo ndelok bojo ya wis podo tuwe e. Anak wis rumah tangga kabeh, putu wis akeh. Coba merenung. Niki ilmu. Langsung syukur nang Allah. Bismillahi ala amwali. Kelawan barokah kawelasane Allah, ternyata kula urip panjenengan paringi rezeki sak menten kathahe Gusti, saged rabi belanjani bojo, nyandangi bojo, makani bojo, ngegekno panggonan bojo, kadang-kadang bojone rada mblara, menguasai segala-galanya, dompet-dompet kula dirampas. Kadang-kadang. Hah? Oh, gak ono sing iki wong apik-apik kabeh kok. Ibu-ibu lak mboten wani to ngoreksi dompete wong lanang. Aja ade nguasai, ngoreksi dompet lo gak wani. Aman kula kandhani. Man apa iku ni ayu mamroatin akhadzat mimata izaujiha bi ghairi izni kana laha wizru sab'ina sarikon. Kalau ada istri perempuan mengambil uang suami tanpa izin meskipun 1000 rupiah niku dosane koyo maling 70. Tolong disebarno sing gak melok. Baca Quratul Uyun, tolong disebarno. Muslimat fatayat IPBNU pantangan ngutil duwike wong lanang. Lah wong gak ngutil ae wis diwehi kok bendino. Nggih. Umah digekno. Mas kawin dibayar. Blonjo gak atik njaluk, lara di disuntik no meteng di lo kurang apa kok kita tegel-tegele malam minggu malam akad sing lanang mulai kerja bayaran anduk dijokok no mas andu ini badhe siram nang jeding celana dicoplok kendel no barang adus nang jeding sing wedok melbu kamar petingkrik petingkrik njukuk dompet dilebokno susu stret gayae
Lho, 70 maling iku. Dosane kok gede temen. Dosane. Iya wong biasae diwehi gatek njaluk kok saiki sik mentolo nyolong ngotil sik nemene. Ngono. Iki nek gak ngaji ya gak ru. Iki baru ngaji. Pun diterusno. Bismillahi ala amwali. Matur nuwun ya Allah, ternyata kula ngeramut bojo. Ngrabekno anak sampai putu-putu, sampai kados mekaten putu gadang griya, dadi orang terhormat. Masya Allah, niki sedaya rezeki saking panjenengan. Bismillahi ala amwali. Terus istiqomah. Di kula eling-eling terus niku. Niki ilmu. Pun para jamaah, nek wis tujuane urip niku ilallah ridane Allah, krana Allah iku pangeran kang moho siji, kang moho ditauhidkan, maha kuasa, maha kehendak, maha tahu, mirsani, menatap lan ngawasi, itu satu-satunya tujuan kita. Mulane nek kate ibadah, ilahi anta maksudi waridoka matlubi wa mahabbataka wa ma'rifatak. Niki memandu hati supaya tidak kemana-mana, cocok kali karepe sing dicontohna. Nah niki Kiai Misbah pokoknya ndak ngene kitab terjemahan niku nek ade ono Kiai Jakiman ambek Kiai Saridin iku mesti tulisane Kiai Misbah. Sebab kula ngaji rono iku 3 tahun. Nek ngaji niku jam 2 bengi sampai subuh. Engko mari subuh sarapan. Awan mari duha niku sarapan baru mantuk. Niku nek gawe conto niku balak-balik Jakiman Saridin ambek sapa iki? Ambek Kang Jakimin. Ya iku sing digawe conto. Nggih. Pun kula singkat sampean isok sinau niku. Kemudian para jamaah saat niki tentang ilmu. Wa minha ta'allumul ilma syar'i. Seberapa pentingkah belajar ilmu yang hukume fardu ain wau? Saking pentinge sampai pada zaman baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku umat Islam sahabat saat niku tidak boleh semuanya ikut perang. Harus ada firqa kelompok yang tinggal di rumah menekuni ilmu, ngajar, muruk ngaji, gak usah melok perang. Sebagian nih. Sampai ningali surah At-Taubah 122. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma kanal mu'minuna liyanfiru kaffah falaula nafaru min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fiddin, agar menekuni syariat ilmu agama yo syarat sahnya, syarat keterimone, hakikat tasawuf makrifate liyatafaqahu fiddin waliun diru kaumahum je ono sing nasehati masyarakat. Nek kabeh perang mari mati, sapa sing nekuni ilmu, sapa sing ngaji? Itu sampai sak monten pentingi ilmu niku derek. Mula sangka niku ngaji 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 wa idza rajau ilaihim yang zarun. Kula sing eling bapak Kyai Imam Hambali ngentrapno ilmu niki lho, mulyakno ilmu lan wong sing duwe ilmu. Sampeyan eling-eling. Termasuk Sayyid Alawi Al-Maliki Al-Hasani Mekah. Niku oleh mulyakno ilmu, mobile niku mobil sing sak donya mek loro tok, siji Pangeran Inggris nomor 2 Sayyid Maliki. Iku pernah dikritik. Jenengan iki wong alim kok mobile mewah. Hormat ilmu, hormat ilmu, mulia no ilmu. Jadi mboten krana sombong, tapi mulia no ilmu. Syekh Abil Hasan Ali Asyadzili, niku wali kutub. Niku suwoke, mulia no ilmu dunia ini. Ngaten. Jadi niki dipraktekno kali ya Imam Hambali bapak kulo, bahwa
mulyakno ilmu lan wong sing dikei ilmu, bahasai wong kuno kiai, ustad. Sing wis bergerak ndok bidang agama, ndok desa kuno, apakah mulang ngaji? Apa dadi khotib Jumat? Imam rawatib, guru-guru ngaji. Niku desa, Pak Lurah, mangke di realisasikan diniati takzim ilmu. Gak usah melok kerja bakti. Gak usah melok kerja bakti. Nek ana tarian apa-apa gratis no. Mulya no. Kiyaine melok dipletet kok nurun are. Kiyaine kok melok nyekel palu, kok nyekel arit gawa pacul nang got. Sapa sing ngurusi? Sing ngurusi? Ilmu. Jadi zaman biyen wong gogol niku kenek jaga ndok pos kamling. Iku wong gogol. Sing ngurusi masjid gratis. Mulyakno ilmu. Wah, nek ngono khotib-khotib LDNU iku meneh. Nah, ini tuntutan Bali iku merono iku kok. LDNU LDNU sing tukang khutbah-khutbah iku gratis kabeh iku meneh. Ya, ya nek ngempakne ya gak apa-apa. Mangkane kula nek ati ana khotib terus tumpakane mek sepeda motor, gak duwe motor, iku sing kula pikirno, wayahe Jumat dan udan deres. Balik muli. Dan ini fakta poso wingil. Wingi lak Jumat udan deres ah. Jumat kedua. Niku kula wayahe khotbah teng Masjid Semampir. Lah, kiyaine Masjid Semampir wayahe khotbah teng gene Tambak Bulak. Kulo khutbah, barang mari khutbah. Kiai ini tengarep kulo. Loh, sampean lak wayahe khutbah bola. Wong kulo niki kate ngaji nang bola. Kulo kengken ngolong. Lah kulo tengembong, udan deres, kelunjung jas kulo. Adik digenjret motor wisan. Maka kulo mikir, ya Allah, khotib-khotib LDNU sampe bari gak ada motor kabeh, ya Allah. Tapi ini pun duwi motor pun sampe tambah gendaan, ya Allah. Aku menang. Allahumma shalli ala Muhammad. Niki mulyakno ilmu. Ilmu iku perlu dimulyakno. Pakai sistem seperti itu. Kiai ne ustate ndok desa iku aja dituntut banyak karena dia sudah jadi sinar lampu mencerahkan hati masyarakat. Maka aja dipadakno ambek wong gogol. Wong gogol memang itu makomi makom kasab. Silahkan jogo gerdu kebersihan kerja bakti roan iku diundang. Nek ustad kiai jangan mulyakno ilmu. Engko pas isok ngomong tok gak tahu melok terjun. Nah iki cangkem bejat iki. Iki cangkem gak urusan iki. Payah ame ngomong ame wong bodho. Diwarani mulyakno ilmu sampe nuwun sewu. Santri biyen iku nek diwuruk ngaji Quran, ya Allah, nek wis mari cung Qurane balekno nang lemari nang rak. Gawane iku disongon derek. Yo kok nang rak iku ya disongon Quran iku. Minimal sik dikempit diapit ngene. Sakniki mboten cengkeweng tok ah ngene. Kaya nggawa komik ae. Mana takzimmu nang ilmu iku mana? Ngono kepingin ilmu ne man. Kadang mari ngaji Quran, kacamata iki tekek ndukur. Ndukur kitab Al-Mushaf. Iku gak ilo. Wong buka Quran koras ambek itu. Nah. Itu aja sudah. Kalau ono istizah haram, kadang hukumnya makro ne gak niat anu. Dibenci, dilarang. Lalu aku kertas iku ana dawuhe Allah kok kon lotei idu yo apa iku iya apa carane lah masyaallah takzim takzim nang ilmu ngoten pun para jamaah niki meneh dikai ngaji penutup tentang ilmu yang macam tiga wau ilmu syariat tasawuf hakikat benerno akidah murid menedikai penutupan tentang Mbak
Masjid Tambak Sari be insyaallah nggih Baitul Mustaqim. Kita khatamkan di sana. Sakniki wis sak jam iki ngaji niki. Iki swayai mangan iki. Makan kedua. Sampean aku iki mari ketayalan durung lapo-lapo iki mang. Pindah-pindah masjid terus dibel Cak Yasir niku wau. Langsung ketabiaan rene durung ngopi, mangkane kula njaluk kopi iku mang ngoten. Ya wetenge ya luwe nemen iki. Pun moga-moga manfaat. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah malih, moga-moga sisa-sisa hari Ramadan yang tinggal separuh niki moga-moga diberi oleh Allah kesehatan, kekuatan, mauna sakit sampurno sampai akhir dan diterima dening Allah Ta'ala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa nabiyyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala. Wa azwajan salihah wa waladan salihah wa rizqan wasi'ah halalan thayyibah wa shifaan min kulli da'in wa saqamin wa dhanban maghfura bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin ya dzal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-afa minkum wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bana bi barakati ببركتهم واهدنا الحسنى بخرمتهم وامتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن وانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بخرمتهم وامتنا في طريقتهم ومعافاتي من الفتن. Para jamaah rahimakumullah, demikianlah rangkaian kegiatan Safari Ramadan MWCNU Kecamatan Waru. Sebelum kami tutup, monggo para jamaah sampun kesupen untuk kegiatan Safari Ramadan yang keempat atau yang terakhir di bulan Ramadan ini insya Allah akan dilaksanakan di Masjid Al-Mustaqim Zona Tambak Sari. Zona Tambak Sari pada tanggal 13 April 2023. Mudah-mudahan di Masjid Al-Mustaqim Tambak Sari nggih. Ini zona pengurus ranting bagian timur nggih. Di antaranya meliputi Tambak Sawah, Tambak Rejo, Gedongan, Wadung Asri, nggih, Tambak Sawari, Tambak Mbulak nggih. Mudah-mudahan kita senantiasa diberikan oleh Allah kesempatan untuk mengikuti ngaji Safari Ramadan yang akan datang, yang dilaksanakan di Masjid Al-Mustaqim Tambak Sari. Demikian
kurang lebihnya saya kami sebagai pembawa acara mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wallahumma fiqh ila qawmit tariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para jamaah kangge ramatama dipun suwun kali sahibul bait wonten serambi sebelah kanan sebelah kiri kali ngajeng. Monggo pun mantuk riyin wonten ramatama kangge para jamaah sedaya. Dipun suwun wonten serambi ngajeng, serambi sebelah kanan, serambi sebelah kiri saged. Monggo.